Sing masangi ya gelar ngono kae. Lah anake dipakakne ngono lho terus. Mosok berarti sing kala wingi jenengan gawe story Mbak Silvi niku senes jenengan apa? Gelar kae. Oh, alah ngono to. Pas kayu tahu loh Mas gawe story Mbak Silvi yo. Biyen tau rangkung ya, ge story tutik malah. Iki lho Pak Aman, dasmu aku. Ya itu namanya keluarga yang solid. Alah, telek ora. Ndi Mas jajak iki coba kaya apa? Nanti cae. Wah iki. Wah, jan jan. Kiai le. Syukur melu seneng melu marem. Bareng serampung gayo kawruh ngudi ngelmu wonten isi Surakarta sakmenika sampun dadi tiyang jenengan. Wah, jan elok nggih. Biyen mlo nggih dados tiyang apa ya biyen udu tiyang. Tegese wong elok, saiki wong kondang, wong viral kaya ngono kuwi. Mergo nun sewu yen kanggene kula lho Mas Gareng. Dawuh. Dadi dalang karo dadi pelawak kaya jenengan, abot jenengan. Lah kula ngedep kelir, omong apa ae tetek mergo mboten adu arep kalih penonton. Jenengan adu arep, mbanyol lek nganti ora ngguyu kan wajahe wong iki sampean ngerti kabeh. Nggih leres. Ayo ngoten. Pripun hawane lek mbanyol lek genah dier penonton guyu lek genah sampean lek seneng. Lek suatu saat sampean mbanyol terus ora ngguyu ngono terus piye perasaan jenengan? Sakit tok, Pak. Sakit ya? Estu. Ngoten niku nampa bayaran mending mboten purun nggih. Purun. Lho. Lah tegese ra konsisten malian kaya ngono Lah kuwi. pripun kadung di kebutuhane, Pak. Kebutuhan oh nggih. Dadi kula ngerti menawi pelawak niku sok-sok anggere dier sukses niku wah lucu tenan Gareng jajak kae. Jenengan mudhun kok panggung lak tuwetek ngono. Wah, tetek estu. Dadak nggih. Gagah ngoten. Nggih. Lek mboten lucu niku medhun pripun? Mlipir ngoten. Kan mburi kelir ngoten nggih. Oh nggih. Nggih, Ngoten niku. alhamdulillah Nggih. gandeng menika taksih wulanipun Syawal Nggih. ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin. Nggih. Sedaya lepat kekirangan kula nyuwun pangapunten, semanten ugi lepat kula mbok menawi wonten salah lepatipun apa pokoke mang lho Pak, pokoke manget kok saiki nyuwun Nggih. pangapunten. Mboten wonten ya kangge kula mboten wonten Mas. Sing jenenge panggung niku nggih kados mekaten menika. Yen nganti tido-tido ragu-ragu ewuh pekewuh mboten dadi niku mangke. Nggih. Nggih kedah ngoten niku sing jenenge profesional niku mboten nyawang sing dalang niku sapa, kuwi apane, pernae piye mboten kudu ngoten. Ning bagaimana kita bersama-sama untuk mensukseskan pertunjukan itu. Dadi yen sukses bareng yen ambruk ya ambruk bareng ngoten niku. Nggih, alhamdulillah matur nuwun sampun ditampi kalian keluarga besar Madangkara. Kula kok omah wis ragu janipun engko nek pun dugi mriku ditampa apa ora kula ngoten janipun. Nggih ditampa. Alhamdulillah. Jumbo kali amal perbuatan jenengan. Nggih ngoten niku. Tegese jenengan lak wau prilakune lak sopan, santun. Mila nggih ketampa wonten mriki ngoten lho. Amin pangestunipun. Ah nggih ngoten niku. Alhamdulillah jan rasane kaya wong ipi kula saged gareng nderek jenengan. Jenengane aja sok nemen-nemen limrada kalih kula sak kanca. Wong jenengan ning asring nderekaken para dalang-dalang kondang. Sampun to, sami kemawon anggenipun sesarengan antara dalang, sinden, pengrawit lan ugi panjenengan sebagai pelawak untuk bersama-sama menghibur warga masyarakat Grobogan. Yen penggali warga masyarakat Grobogan seneng, otomatis atine ayem nyambut gawe ya semangat. Yen nyambut gawe semangat, insyaallah rezekine melimpah ruah kebak ing reh barokah. Amin ya rabbal alamin. Sing Ngoten. kula remeni saking panjenengane ngeten iki lho Pak. Napa? Mboten bedak-bedake endi sing dagelan senior, endi sing cek ajaran, endi sing lagi kenaonan, sedaya dirangkul sama rata. Upama enek dalan ya digoleke dalane, nek enek nggon dipapanke nggonane. Nggih. Sok kala mangsa kan enten to Pak. Pripun? Dalang nek wis rada misuwur, ya wis misuwur ora rada. Petuk dagelan sing ajaran ngeten iki wenang omah dicutik-cutik ngoten niku kadang kita yang menjadi minder. Sakemen mboten enten dalang sing ngoten niku mboten enten. Sedaya mending rengkuh kok Mas Gareng. Ya alhamdulillah tujune kok sedaya sae. Nggih. Mboten sinten to ngoten niku omahe kula telpone sinten sing ngoten niku. Nggih mengke kula caosi nomoripun. Wah, nggih ngoten niku. Aja keronta-ronta. Wong sore mau limbuane semangate saiki kaya wong nuwun sewu kaya wong trenyuh nyapa. Ngantuk. Profesional kerja ki nadyan to ngantuk kaya apa ya kudu disemangat-semangate. Oh, harus tetep melek semangat. ngono kuwi. Niat kula tak niati kok. Mboten gur niati kula ora gur arep ndagel tok mboten pokoke niati ya lek-lekan gandeng iki malam Jumat kliwon dina wingit mbok menawa sapa sing gelem njaluk karo Gusti Allah
mapan ana sepertelune wengi, sepertiga malam. Leres. Dawuhing para ulama, dawuhing para santri, dawuhing kiai, sapa sing gelem njaluk ning sepertigane wengi kuwi waktu yang paling disukai oleh Allah. Nggih. Insyaallah dijabah. Panyuwun kula mugi-mugi Indonesia tetap aman damai. Amin. Mergo nek Indonesia negarane damai, arep nyambut gawe napa ora nggih lancar to, Pak. Kepenak nggih. Arep apa wae kepenak wayangan nggih lancar. Ning Cubi, upami kok enek gegeran napa ya sida wayangan. Leres. Alhamdulillah. Upamane awake dhewe urip ning Iran apa ning Israel. Lah nggih. Apa iso wayangan nggih. Nggih. Nun sewu, sak liyane Indonesia nggih, tiang Nggih. berkumpul mongko tengah malam ngeten iki, lebih dari 10 niku wis mesti dibubarkan oleh aparat. Oh ngaten. Kula teng Tanah Suci wingi ngoten nggih, mongko awan-awan lho, kumpul luwih kong 10 niku yen ra cetha niate ngopo mung jagongan dibubarke. Lah sing penak ning teng Indonesia. Alhamdulillah. Habis ngoten niku, wong pirang-pirang mongko yahene tasik dipun paringi izin karo pemerintah. Lho niku. Inilah kasanah budaya yang harus kita lestarikan. Nah. Kuncaraning bangsa gumantung luhuring budaya. Nah. Muga-muga Indonesia selalu aman damai sejahtera, budayane saya ngrembaka, negarane saya kuncara. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Semua sudah paham? Oh iya. Kula golekne kanca Mbak Mira coba kaya apa sampean nembang gandrungan bawa yen ana apa kuwi jenenge pancingane seorang wanita kan jenengan iso menjiwai le nembang. Oh ngaten. Nggih no, nggih. Pelok monggo, slendro monggo. Ugi kula ngaturaken sugeng dumateng Pak Marjono wau ing sampun kepareng rawuh. WA kalih Bu Kesi Bu kalian jenengan ning dereng kebikak niki wau ndelosor king ngisor debok ning ngersake langgam apa aku lali ning apa apa. Oh nggih, matur Mbah Nuwun, matur Mbah Nuwun. Nika ugi ngaturaken matur Mbah Nuwun nembe niki lho Pak E. Napa? Ditenggani kalih Pak Kadin. Tasik lenggah to? Taksih Pak Wahono? Injih. Masyaallah. Nembe panjenenganipun ingkang kersa nenggani wayangan dugiyah menten nek nun sewu mbok menawi riyin gandeng ayahanipun kathah sok kala mangsa rampung limbuhan tinggal kondur ning gandeng nun enjing-enjing dilah nggih libur panjenengan nggih sing kersa nenggani matur Tepuk tangan untuk Pak Wahono luar Panjenenganipun Pak biasa. Wahono pancen momong banget nek kalih seniman. Nggih, sakniki ngeten, gelem jujur lho, Paton gelem jujur. Nggih. Seniman ini mboten namung bab materi, ning lek nyambut gawe ditenggani kaya Pak Wahono. Leres, leres, Teng rasa leres. lak bombong. Leres. Marem to. Suatu penghargaan yang lebih dari itu. Nggih. Nek ditenggani para-para penggawa negara ngaten iki, Nggih, Masya Allah. Mbah nuwun bekti kula Pak E. Nggih. Masya Allah. Nggih. Pelek nggih. Elak, nggih. Jenengan sing bawa mangke langgame utawi lagune mangke Mbak Mira Kirana. Inggih. Nggih. Ngampil bawanipun angkitanipun Ki Ageng Profesor Sarwanto. Wow, nggih. Iya, muridnya iki biyen. Nggih. Anang. Mboten ngangge anak. Nggih. Monggo, monggo. Oh, ya. Merati Iki gandrungan kok berjauhan. ronde pertama. Oh, ronde pertama ya ya. Heeh. Si awalan kok. Awalan no, proses contonipun kula piyambak riyen kalih mbok wedok. Pripun? Pertama nggih enten jarak jauh paling gurung klirik. Nggih. Bareng rodok nyedak njawil. Ah ngono nembe Nggih. 2 minggu niku. Nggih. Rodok 2 sasi wani jiwit aku. Ah, nggih. Bareng saiki rodok 3 tahun, Pak. Niki Piye? meh 6 tahun kula. Saya mesra. Ah, wancal gitu. Mboten saged, mboten pareng kados ngoten niku. Peningkatan cinta. Wah, kok mancal? Loh, tegese iki mancal ki anu lho, Pak. Lah apa ya? Man. Kok balik mulai to. Niki sios mboten niki. Sios. Mungkin jenengan penasaran suara kula. Penasaran Ah, saya. nggih, tak ketok-ketokke niki. Nggih. Ulangi nggih, Mas. Nggih. Karya profesor. Nggih. Injing-injing badhe ngasto teng mriki lho, Pak Pro. Nggih. Endi teng Karangrayu? Oh, syukur-syukur nderek bingah. Kula gare iki. Wah, Telepon. Di dawuh Prof, ngoten. Nggih. Tanggal iki selo. Selo, Prof. Oke, nderek profesor ya di sendika ning regane manut aku. Oke. Wah, nggih. Wayangan nggih. Masya Allah, nggih, nggih profesor dalang mosok. Wong kula nggenahke kan sosok nggih seminar barang. Seminar nggo gareng. Jenengan ku yo dak sia. Ngawut ya modele ya. Pun langgan. Nggih. Ngunjuk riyen, ngunjuk riyen. Hmm. Merati kaduk
manis pacak kebekan wiraga Apik tenan. semua sudah paham? Wah iya. Pancen kudu duwe ikon ngono kuwi ya jenenge. Injih. Pancen kudu duwe ciri khas ngoten niku. Sing jenenge kata-kata tepuk tangan ngoten sakniki gareng pundi mawon ngangge. Derek to. Nggih, mboten gareng Petruk Semar melu kok ya nggih. Napa nggih enten kok Semar jenengan niku. Nggih. Ayo. Niki wong nggih salam saking Mas Bilung, mboten saged mriki nembe gregesi. Nggih Mas Bilung kan sakniki mangke teng Ndawe Kudus mriku to, Pak. Oh, ngaten. Riyen nak teng pedalangan rak komplit to. Nggih. Enten Mas Togok, enten Mas Bilung. Oh, iya. Kula rak pernah Janaka. Lah ilang gapite kuwi. Ayo, Janaka klawu ora ayo. Anu Pak, cakrak anu gagrak perut tadi. Oh iya. Apa nek Enggak ya saka saksemen lho Loh, iya. aku duwe wayangan saksemene duwe. Lah ning ya nek Janaka ya ora patut. Iya, patut ae. Nek kula ya wis beningan lah. Waduh. Padang bulan. Ayo. Padang Jinglang. Nggih. Pacak kebekan wiraga Sri Gandes lan Cerekan dare rasane beda kok nok Pripun? ya nyawang sliramu tak umpamake wayah esuk sarapane sega soto utawa sega soto Pak Min Klaten Nggih. nek Sop gandungan nika. Nggih. lho enek sotone saniki Enten sotone to? enten sotone Nggih. jenenge yo dereng nate mriko brat sop gosok Pokoke rasane ngoten niku seger to niku Soto mbok deli ngoten nggih. oh iya Nggih, Klaten niku nggih. niku seger no pandak esuk Nggih nek enjing sotone Pak Min. Pak Min gathuke paru, bah sate usus jos nyampleng no. Gandrungan sing saiki. Nek gandrung sing emang koyo model gudeg kok modele. Gudeg iki sayur ngerengetan lho rumah tamu kuwi. Mboten napa-napa ya saya enak ya nak ya. Nah rodok 3 dina ngono malah karek kecute karo asine. Bah. Lah nggih. Tesih niki. Napa? Gawane. Tesih ngono belok rarik lho. Oh, nggih nggih nggih. Bah jenengan gak paham gending to, Pak? Mboten. Lah krungu lagi iki lho aku. Ayo. Krungu lagi iki lho nggih. Astagfirullahaladzim. Nggih. Mula mang pahamke mboten napa-napa, nggih. Lah kula dereng profesor kok ya. Asmarandana nuju prana. Menuju Prono. C. Oh, Karya profesor. Oh iya, Niki. tunggal ini kok aku kang setya setuju. Astagfirullahaladzim. Anten. Semua sudah paham ya? Paham. Ya Mas. Aduh, mah lali to kula wong. Cakepane angel kok ya. Rapar gending sampean ya. Kok nyepeleke aja cecak-cecak nok rotok rene. Aku nek dina diganggu ana modele ngoten niku kok nek kesempatan ngono koyo diregoni ben ilang kesempatane kok. Pancene yang berduaan itu yang ketiga adalah Setan. Nah. Nggih. Satu, Leres. dua. Heeh. Lah sing ketiga Lah, gak Oh, wani mboten aku lho. gak Oh, wani mboten aku. lho. Gak wani aku mulai kok ra sida tekan nggono omah. Lah ngopo no? Jadi dene ning dalan. Aja wedi. Lah piye to Pak Ana Mas? kakak. Ayo. Tekan ngomah. Lah mbok gampang to perkarane iki. iya. Tapi kira karek hitungane to. Lah. Lho Mira, aja ewoh pekewuh ngarane kadung wis ngene lho. Muni setane Pak Dalang ora apa-apa. Aku ya pancen setan. Lah iblise kuwi. Lah. Saya nemen. Kowe ngerti sapa iblise? Sinten? Kula. Lah kok yakin ngono? Panjenengan bangga. Oh iya. Legake atine wong liya kuwi
Ibarate nun sewu godhong telo sak klendahe nglegake weteng, Nah. apa dene nglegake wong liya kuwi kanugrahan sing gedhe entuk barokah ing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah. Ngono. Ora apa-apa aku diasoke ora apa-apa, tapi kan warga sudah paham. Siapa toh saya? Nggih. Gareng kelawu. Ayo. Tak tambahi gareng kelawu yang bersahaja. Wah bersahaja. Nggih, ket mau istighfar ping bolak-balik. Matur nuwun. Nggih, wong ndek ben ki Kula pas hitungi lho ngaten. Eh. Istighfar wis ping piro jan? pas tak ulang iki lho. Ya wis ngono kuwi anggaran. Ayo Mas Jajak maju. Astagfirullahaladzim. Dereng apal. Wis sak apale ujian ora apal piye. Lah pas Iban Jobo tancepan kene Baladewa, kene iki sapa jenenge Praguta teko. Tandu. Lah terus joget astagfirullahaladzim ngono ngene. Terus tancep, "Hah? Tancepne Pak, teng pundi?" Debok, mosok ning cangkemmu. Astagfirullahaladzim ngoten. Tancep mak ceplek ngene to. Kudune lak rada ning kene. Ha to. Rada mundur. Jak, rada mundur. Ora wayange, wonge malah mundur ngene iki. Dek karo ora wayange kuwi lho wayange sing mundur. Astagfirullahaladzim ngono. Nek niki cerita sing saestu, Pak. Piye? Apalan dosenipun almarhum Blas Yusubono ki Pak Bono. Pak Bono. Sak kelas nak tiang 8. Ayo sing wis apal maju dhisik. Delalah kula kalih Mas Eko Kediri maju dhisik apal. Oh iya. Bocah sing nem urung apal diteter kalih Pak Bono. Ayo sing wis apal entuk dolanan ning jaba rak ngoten. Nggih. Kula kalih Mas Eko metu ning jaba. Lah kok Prof liwat. Prof Bocah nek goblok ya ning jaba. Estu niku. Masya Allah. Kula sih mlebet meleh nuwun sewu Pak Bono tak mlebet mawon. Lah ngopo? Darani wong goblok. Aku ya ngoten. Niku saestu. Astagfirullahaladzim. Lah ya to. Ayo diteruske mau ya. Edi atining sekar Wonogiri gambar Aku ndandani kotak. Putri gunung nuju Cakepmu salah lek kuwi. Aku ya murid Prof Sarwanto. Dalem. Ora Putri Gunung nuju Prana. Lah napa? Putri Ngulon nuju Prana. Lah kuwi. Nek bab niku kula mboten mudeng. Oh, mboten mudeng ya. Oh iya, ora ngerti lek kuwi ya. Kula gur maca buku Putri Gunung. Oh iya. Ora sing bener awakmu. Aku gur rekake ya mengisi banyolan lah ngono kuwi. Oh, ngoten. Oke. Coba-coba aku ora ngene. Ya terus panjenengan nate kok ndamel status kok makan bersama dengan Putri Gudon, ngoten nggih nate. Kowe lek gage lak goprok kuwi garwane wakil kepala sekolah lho ora. Sinten? Mbak Putri Ngulon iki. Napa namung setunggal wong sanes nggih enten kok. Wakeh ya. Oh iya. Kaya kok. Apa langgame Mbak Mira? Derek. Nggih. Buka celok nggih. Buka celuk. Oh nggih, nggih. Coba. Apa kuwi? Gak tak dudui. Nggih. Aja mbok dudui teles. Teles. Senengane garingan-gareng kok. Soale madang karaki profesional. Mesti Oh, ngerti. estu. Menika nuwun sewu mboten umuk mboten sombong nggih gender nggih calon dosen. Pengendangipun nggih dosen. Lah niki sedaya sarjana lho. Lah nggih ora maidun, ning kan enek siji to. Pripun? Sing jedor Njidor. tukang tambal ban. Kalian profesi. Aku etum tungkang apa? Ayo etum. Mboten lho Mas, nuwun sewu lho Mas. Kira kaya kula pek. Aku yo urung entuk. Nggih. Ayo nak tembangin apa nderek? Nah, Ya. Wah.
Awas. Oh. Wong lek buka celuk marai kaget kancane. Ning nek swantene mboten maido jan luar biasa. Oh nggih. Piyaine cantik, suarane apik lah. Nggih. Beh. Ya gur bejane bojomu gak lucu. Oh, ngece. Oh, dupe. Oh, ngerti aku. Mesti nonton to konserku karo Mbak Cindy. Ganteni sampean to. Iya iya. Biyen ngejak. Anu, Pak, sekedap. Napa? Mas jajan iki sak lintune dagelan. Copet. MC niki nggih elok. Masa? Nggih, bahkan iki MC ini tanggapan mboten bahan-bahan lho. Teng pondok lho, Pak. Pondok pesantren. Nggih. Pondok pesantren Mas Gareng. Mula sakniki lak dados gareng bersahaja to. Oh. Nggih, amun ki sering sabane niku pondok, Pak. Nggih. Mantu kahanan. Oh. Nah injing-injing teng gereja kula. Lek. Nah injing-injing. Oh. Kan MC Paskah. acara Iya, Paskah. heeh, iya. Kula sing MC kian. Nggih. Nggih. Mongko isuk jemuahe, jemuan isuk. Nggih, ayo kahanane kan Paskah sebelum Jumatan. Oh, nggih, nggih. Lek MC piye jajal pengen ngerti aku. Ah wis kok. Iya. Kowe ki sembrono kowe. Matur Mbah Nun ya, Nak. Apa akrab kalau garwane sampean karo garwane Mbak Kirana? Masya Allah. Lah kados ngoten jenengan mboten ngertos to, Pak. Akrab apa? Ora kuwi jane bojone sapa to, Nduk?
Kok iso ngarani garwane ora lucu. Ya tegese ora lucu kan ya ora ndadel Bojoku kok pancen pancen. ora lucu, Mas. Profesinya kan beda-beda. Gue. Nek yo bejane wong wedok lek duwe bojo lucu iki bejo tenan. Nggih. Nek nggih hiburan. Ayo. Nggih. Wong aku lek nang omah nggih dolanan bojoku kok. Ayo. Ayo. Ora lucu ya nggo dolanan. Lah iya. Ayo. Nggih iki ngaturaken sugeng rawuh menika gandeng Sapa? apa to jenenge? Dalu niki nak nuwun sewu seniman se Kabupaten Grobogan sasate mboten enten sing prai. Nggih, Siang syukur. mau dugi dalu niki wados sing MC campur sari sing kerawitan sing tayuban sedaya mangkat. Lah mula niku gandeng sedalu niki nak mangkat bareng saya enjing saya rame wong rampung tanggapan terus do mampir mriki. Oh, Jadi ngaten. komplit nika adik kula Mas Faro nggih dalang ninggal nom jos pun laris sing mboten umum. Alhamdulillah Nggih. nggih Mas Faro. Nggih, Mas Faro. Sinten Nek malih? Terkenale Pak Codot. Heh? Pak Codot. Kok iso adoh men Faro dadi ngono kuwi? Apunten wong terkenale ngoten kok. Oh iya. Mbak, Codot ora mbluro kae to, muridku mbiyen kae lho. Jo Codot sapa kae? Jolondo. Oh, Jolondo. Ayo. Aduh men to Pak. Adoh ya. Komplit niki pokoke estu grup rawitan pun nglumpuk mriki sedaya. Lah lor-lor niki dak murid kula kabeh niki. Pundi? Isi Prodadi to. Wah. Lah niki barang Pak Sigit Niki sinten? niki tak angkat dosen Oh, teng isi Pak Prodadi. nggih. Juga lenggah matur Asli nuwun. Blora menika kok Oh, iya. Wonogiri. Eh. Nggih sakniki kula angkat dosen Prodadi. Syukur. Seangkatan kalian jenengan menika. Pak Sigit. Oh, masyaallah Pak Sigit ngowel ae kanca sak kosan. Lah nggih. Zaman SMKI walau niku mbiyen mangkate nol putul. Asli ora iso apa-apa nek akhirnya mergo saka rajine akhirnya menjadi pengerbab bagus, pengendang jos, Nggih. pengender top. Pun teng mriki dados tolak ukur pengendang grade A nggih panjenengan iki. Ah iya. Mriki nggih. nggih grade-gradean kok, Pak. Oh, Angger nek grade kelas. A ngoten niku 800 mpun sak. Nggih. Nek grade B nggih 750. Mbok aja diterangne ngene ngopo lho Ben blak-blak. paham. Oh, Dadi mungkin nek jenengan bayar kanca-kanca kan oh bae nek Prodadi semono ngoten nggo perbandingan. Oh. Nun saya Mas Heri. Mas Heru, bilang apa sama saya? Ayo. Sama-sama. Rumangsamu iki madangkarai beda. Bedane pripun? Konsepe iki beda. Bekerja adalah ibadah, rezeki adalah berkah. Lha kaya ngono ya. Nun sewu. Piye? Tak umpamake wong ibadah salat. Piye? Salate sah yen nglakoni wudu, ibadah sah nek bayaran, Mas. Nek ora bayaran ya ora sah to, Mas. Ngoten lho, Pak. Kabeh iki enek urute kok. Aku ketoke kapok nggih garing iki. Provokator malan. Lah ya piye kahanan, Pak? Oh iya. Ya, saya genduk Winong karo genduk Birgita dibarengke. Coba kaya apa. Cocok. Nggih. Lakon bojo loro aku. Sisih Winong, sisih Birgita. Piuh. Serasa hidup di dunia ini milik kita bertiga pokoknya. Iya. Ya kanca-kanca njaluk suluk lho sampeyan. Ya, Bu. Suluk. Ayo. Tah, aja ngono kuwi to, Mas. Rek koyo karo sapa to? Lah, wis to. Ah, Aku kuwi urung iso, nerokne kuwi urung iso malan. Ndang to, Mas. mboten sah, cengkoke pun benten kok, Pak. Mboten napa-napa pun sak ikhlase jenengan. Ayo. Udah, Mas. Pak Cahyo niki dereng ngertos lho. Nggih. Mosok Pak Cahyo? Weh, kasanah budaya yang seindah itu. Belum tahu. Kasanah budaya yang seindah itu mosok belum paham. Kok nggih ku jenenge kasanah ora indah ya. Ayo malah kasihan. Kaya apa Maksudnya jajal? sing Jajal. sampean, Mas. Ndang, Mas. Masya Allah. Astagfirullahaladzim. Tapi nganu Mas, Jim. Tapi mungkin jenengan terokne lho Pak Dalang. Apa? Mungkin kan iki Mas Jajak kan mencontohkan Oh, to. dan jenengan Lah sing mungkin niru. jenengan kan nirokke. Kok iso kowe ngongkon aku Pak Wahono meneng ae sing nanggap Ya ora. ben ta iki kan anggota, request Ya, anggota. watone kowe ulang tahun ke 300 abad tak terokne wis ora. Ayo nggih. Ayo. Aku mau untuk bocoran oleh Pak Cahyo. Apa? Pak Cahyo bakal nurut miturut apa sing mbok ngendikake janji siji. Apa? Nek pas nuju kowe fitness. Alah. Mesti. Wah, Ayo roh lho. kowe nyawang kok koyo Ya ngono. kalau enggak statusnya jenengan no. Nggih. Nang, teng suluk melipar-melipir ya ora. Ayo, Nang.
Dalem. Ndang suluk kok malah. Bukesi sing taklet to, Pak. Tak wangsuli riyen namung sing taklet bukesi kok. Nun sewu pareng atur. Bapak niku kala wingi ndamel status, ingkang ndamel foto niku Mbak Yu kadose niki kadose ning fotone ditutupi stiker ngoten kali. Aku sampai ora ngerti ya, berarti aku diprivasi berarti. Mosok nggih? Iya, ndak pernah ngerti statusnya Pak Iki jajak ki ra mung rusak rombong aku. Gur namung ngene lho, Pak. Sepele jane. Piye? Pengen fitness gur ngoten kok. Nggih. Oh ngono to tibake. Diam-diam ngono kita bapakmu. Mosok jenengan mboten Wah, mirsani? kita ada tekan ngomah yo, tak sampluk parut. Weh, mosok jenengan mboten mirsani, Bu? Ora ngerti. Loro larane wong wedok nek diprivasi karo wong lanang. Wong Jak. omah ki aja enek sing ditutupi. Jajak. Antarane siji lan sijine Tak rudal ndasmu ya ora. Utang terus terang apa anane lho, Bu. Sesuk Estu. nek HP-ne tak operasi arepan. Lah ngeten, Bu. Gak tenang. Pokoke jenengan nek sesuk nganti padu ngabari kula lho. Lha iki ra mung ngrusak rombong aku, ngrusak keluargaku barang. Pancen dadi pangajap ingsun niku. Walah. Trondolo ora. Kowe sulukmu kapan? Lho, cek sida niki. Itu. Terus lali kok. Jelimar ora ayo. Dodok, Dik. Oh, alah, yo. Mula kayu sengon kok. Ngawut ora. Sing gawe ning kene kuwepruk mimbar kowe kok ora. Tak dodoki. Nggih. Cuangkah anggro sesumbar lindu bumi goncang kanjeng. Jangan mengganggu konsentrasi toh, Dik. Lha kuwi apresiasi kok ngono kuwi kok. Ini jangan pas saat ini, jangan dulu, nanti sudah selesai aja lah. Oh iya. Ya di sini semua sudah paham kok. Oh iya. Anu, untuk bahan belajar direkam aja, direkam. Siapin dulu HP ini. Ulangi ya, Mas, diulangi ya. Iya. Disiapin HP ini nggih. Nggih, bahan ajar mengke. Nggih. Diam. Diam. Astaga. Diam. Kowe nyelukmu ora Mas, wo pernahe ora. Anake Semar, tangga ki kakange Semar kok. Mas. Jurusan pedalangan ora ngerti sora silah. Wo. Lah ning biyen seneng Mbak Yuku. Wah. Ayo, ora. Oh. Cuangkah anggro sesumbar lindu bumi goncang kanjeng kumaluduk kadya guntur ketut umu pengkang calon dibak lumembak penyune kumambang Sang Wisnu Bathara arsa hang klebur bumi om Sepeda Mas. Apik lho, apik. Sampeyan warna suarane meh kaya Mbah Mantep Sudarsono. Mau ketoke Mbah Mantep neng kono ya kangen neng kono rene dagelan ketoke. Pun ketemu wingi kok ngipi ya. Ketemu Pun lah, ngipi iya. ya. Mboten sak ndedak mriko nek ketemu dengan orang yang di beda alam itu cukup dengan mimpi. Oh, ngoten. Nggih. Mosok gak paham jenengan? Enggak ya? Oh, taklet kula putu kiai ya. Wah. Yo nang bir yo. Ayo, kaya apa nembang sing apik. Nah, nggih. Kaya wah, jan iso apa kae? Kapel apa kae? Oh, kapel ya. Astagfirullahaladzim. Sampeyan lho seragame padha ngono lho maksude. Anu Pak, Nek instruksi seragame Pak. padha niku nek wong mriki ngarani sambirit. Heh? Sambirit. Alah padune pengen demek aku. Enggak. Ora ngono. Neh, bisa Mas. Pak, saya Pak Jim, Pak. Apa? Niku wau Pak Bugesi nang kleti kula, Pak. Ngapa? Nil, tenang to Nil, bapakmu nggih sorry kowe to Nil ngono lho, Pak. Aku ndredeg lho, Pak. Wah, aku ki ora tau story carane piye ra roh kok iso ora. Ngono kae sing masangi ya gelar ngono kae. Lah anake dipakakne ngono lho terus. Mosok berarti sing kala wingi jenengan gawe story Mbak Silvi niku nggih niku senes jenengan apa? Gelar kae. Oh, alah ngono to. Pas kayu tahu loh
pas ge story Mbak Silvi yo. Fitnah. Biyen tau rangkung ya, ge story tutik malah. Iki lho Pak Aman, dasmu aku. Ya itu namanya keluarga yang solid. Salah, telek ora. Ora. Iki enek kowe malah guwayeng awakmu lho, Jak. Ora nggih. Bukesi. Kayak ngerasani. Ngapa? Jebule. Baru tahu dia, ayo ngono. Ayo. Aku lho ndek mene Pak Wijosena lho, Pak sampe ora tau nggih story to. Story piye to? Nang WA lho. Carane piye? Ya ampun Pak, ora iso to. Ora iso Sen. Masalah. Gak kira anak-anak yang bergerak ngono kuwi. Anakku papat iki. Kalau anggar panganane kuwi rambu kuwi berarti. Oh, ngoten nek panganane Mas Rambu. Heeh, lek ora lukis. Nyapa lukis nek ke HP-mu nyapa? Bocah wis penak-penak ngempul. Lah iya. Nggih. Apa tembange cah loro? Ayo. Derek, ayo apa nak tembange? Mau Pak Parjono mau ngersakne aku lali gur dibisi tur aku rada awam bab tembang kuwi. Oh, Pak Parjiono. Nggih. Oh, Mustika. Oh iya, nggih, mesti kolaran. Laras. Ya dijali. Oh, taksih lenggah panjenenganipun. Nggih. Tasih. Oh, pun. Tasih. Oh, taksih lenggah nika. Mau gak wani pecel kok. Ayo. Tasih Pak. Taksih lenggah nika. Napa Pak? Nyuwun napa Pak wau Pak? Napa? Blangkon. Napa? Kok lagi di Napa? laut ngono. Nggih. Ayo. Apa tau aku ndak krungu. Aku soalnya rada ndak. Oh, alah cah nom-nom pokoke sudo rungon. Coba sampean Mas. Aku ndak krungu sumpah. Apa, Dik? Wah, Dek. Pak D. Oh, Pak D. Ya sudo rungon kabeh model gini. Walah, alah. Ayo. Gak sos. Apik lho lek dualang sinden pelawak sudurungan kabeh Apa, apik. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho, kok kene gak krungu ki? Modele piye to ki? Piye, Reng? Kula nggih mboten mireng kok. Lah, Kan ngedum loro. Apa Nanggame sih? piangkuh. Piangkuh. oh, Aja piangkuh. Aja piangkuh gitu. utuh. Anu ya, Piangkuh main-main. Bermain diiringi dengan piangkuh. anu ya Pak, lagu yang kekinian aja ya Pak. Boleh dijoli. Ngapunten Pak Parjono. Ngapunten nggih Pak, Pak. Kula lintoni mawon nggih Pak nggih. Ora apa-apa ya guru 100 e lho. Ora. Lah bos kondang lho nok kae. Pak Parjono omahe magrong-magrong kok. Kula nate sowan teng dalem iki. Nggih, estu. Luar biasa niku Pak Parjono grup rawitan kene apa enek sing laris kok Pak Parjono. Enek ya Pak yo. Oh, Bu Kesi kelingan ra, Bu? Bu Kesi, kayak pendopo sing di garasi kae kok Pak Parjono ndek ben. Kelingan ra, ayo. Pendopo king Pak Parjono sing ngiseni gak yo kula kae. Alah, melu. Ora perkara isine. Iya. Ning Lak- pun sik petase pun balik kok, pun digojek ning. Pun balik, nggih. Channel ke Jakarta. Bosen. Aku terus golek ning internet. Iki cerita tas aku ngono. Lah kok metu Pak Taslim tasnya carry kecantol ning Jakarta. Dipulangkan ke rumah Gojek. Lho langsung enek ning internet iku. Lah iya. Apa lagu kekinian apa? Anu ya, Puspito Nolo aja Lah, Pak. Oke, cocok, siap. nah, wis Puspito kesukaan. Nolo. Nggih. Kesukaan. Puspito ki tegese apa, Reng? Pus niku Pus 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 Ora Puspito ki lho apa? Puspito kembang. Nah, kembang elok. Nolo. Gareng. Iya. Kok mbok warai to lagi. Lah ya ini disi-disian ngerti ra? Yo lanjutkan le. Iya. Walah niki yo ngira pantes ngurmati kamis putih, mula kanca-kanca ya putih kabeh. Loh, iki ane lho, napa iki seragam iki putih semu kuning gading iki padha karo seragame piyayi kene pas tanggal pinten Pak Wahono? Sekawan nggih, Pak? Lho, Oh. tanggal 4.
Ra kencan lho iso kaya ngono. Ngoten. Heeh. Masya Allah berarti jodoh Pak jenengan. Nggih, nggih. Benjing nanggap melih ora kudu niki dalange penting panjake putih niki. Nggih, jodoh niku. Mulai kendel dhek mulai awas Aku para esuk ora kendel, Pak. Pokoke tak adahi koper go ning Solo kowe ayo. Alah, Pak tipe anak to. Angel, jenengan Iya ngenteni Larso kowe. So, Puspito nolo, yuk. Oke.
Asih. Nampi tondo bebingah. Nggih. Menawi mboten lepat setunggal yuta menika saking pepuning kula Bapak Haji Wahono. Sembah nuwun Bapak Berkah Wahono. barokah kula Nggih, tampi. nggih. Kalih rencang-rencang mriki Pak nggih. Nuwun, Ya, nuwun. amin. Masya Allah. Muga-muga ora lokak saya kebak Pak Wahono. Amin. Ora kutah saya turah. Amin amin ya rabbal alamin. Mas Jajak. Dawuh. Jane kula tasik pengin sangat gojek kalian jenengan. Nggih. Berhubung waktu menika sampun menentukan Nggih. kula kedah nglajengaken lampah. Leres mekaten. Lah kersa mlebet lakon pripun mangke kan ponokan metu terus nggih. Mboten sah, mboten Terus sah. saged nggih. Ngono ki lho dagelan iki mesti tekone keri mulih dhisik bayarane akeh. Ya ndak apa-apa. Sanes wekdal pinanggih tansah Amin, rayi amin, amin. wilujeng barokah kagem sedaya warga masyarakat ing wewengkon Grobogan yang Ya tercinta. rabbal alamin. Ndara Janaka padu karo Ndara Nakula to. Masalah.